saking Mas Dumateng di dalam Ilham Luhur Haji Wibowo Suwoto. Pagelaran tingkat Arsul Napahan dari Berimun Ilham Luhur Haji Wibowo nanti kira-kira lapangan Amarto Binangun saking kula Mabioro wonten tidak berdiri dalam istri Permasatro Kadung Kedua yang Lumaksomo Wakilan Binaitor Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada saya ojo indro rasamu pun eyang usti oyo yo kan inian ugo atasmu kang wiwit wanci dina iki kowe manusia wis kuwowo bakal babar panggil rahayu lan kateteman ingkang jalanipun abadati alas merpati para panggil tindakno Bratasena Laras Mas Kuko weh jenengan kula ngertos jenengan nek dalang ates katen iki kula mburi aku melok jenengan ae. Wah. Kok saged? Lah kowe wong ngene iki gaine mboten apa, Mas? Gawe wong mboten gumantung kali sing bawa bakal nyajikan kok. Oh, napa ngoten? Nggih, napa pare wonten gareng. Wis. Tenan jenenge bakul mau dikono teko kene jedug. Lho, saya itu Mas iki bakul mboten diundang sedanten. Mboten enten sing undang. Mboten, mugi mriki sedanten. Piturut pemanggihipun piyambake, Mbak. Atine pun tekan, oh enek wayang, oh enek rejeki. Teko dados rejeki niku ditekani ora ngenteni. Oh, nggih. Leres. Nggih. Alhamdulillah muga-muga dulurku manis dagangane. Amin. Nggih, alhamdulillah barokah. Nggih. Menika ingkang lenggah mbok menawi menika wonten panjenenganipun beliau Bapak Sugeng. Nggih, Mbak Bapak Lurah Sugeng. Sugiyan. Oh, nggih. Beliau Mbak Lurah Koman, alhamdulillah Nggih. Mbah Har.
Nggih. Menika wonten pini sepuh sesepuh wonten ing Laladan Kuman. Boten katalumpen menika Nggih. dulur lanang Mbah Wong. Nggih. Minangka wakilipun nggih Mbah Wong. Mbah Wong Ijo. Mbah Wong Ijo. Nggih. Alhamdulillah niki kula nggih remen sanget. Dangu boten kepanggih kali dulur-dulur gesing mriki kepara kenek tangge tombo kangen Mas. Oh nggih, laras. Pun pinten taun iki Nggih. bayangan. Alhamdulillah. Nggih. Gesing kabeh padha sugih-sugih kabeh. Amin. Allahumma. Amin. Penak rezekine kabeh Allahumma. Amin. Panjang yuswane Allahumma. Amin. Penak nek golek sandang pangan Allahumma. Amin. Kumahan sampun tepang. Kaweruhe dhuwur mergo sarjana. Rame mergo ngangge elektron. Sik, sik. Sik, sik. Iki kukuh apa mukul? Jenengan butuh konser marai kok. Kukuh apa mukul? Jenengan butuh konser. Lah konsen banget kula lek kali wong nom iku kudu cek-cek banget. Kok saged? Lah iki kok kali ora karo awakku kan kudu sanggup rapote tunggal ngomong-ngomong. Tunggal umum. Jenengan umur pinten? Lah kula to alhamdulillah umur 22 tahun. Oh niku kula 15. 15. Alhamdulillah kanca TK. Boten menangi kula. Lah kok iso ora menangi lho? Dereng lahir kok. Berarti 15 karo 22 ke awakmu lho metu ya. Dereng lahir ora. Kok teko kono tak tok. Kula boten ketara sak gon-gon. Alah nek Duwe. Boten medal piyambak. Tok mawon. ya wis kae ngono tokno. Oke. Pasaku dalang nom nggih ngeten iki lho. Sambung rapet antawisipun jaminan kalih dalang pun 1000 lho Mbah Lurah Kojo, Pak Mbah Lurah Mbah Kuman. Pun 1000 ngeten iki lho. Kados Mbah Lurah mau pun tiga panggung. Tenang pidato ngantek 3 jam kurang 2 menit. Laras niku. Itu Mbah Lurah, Mbah Wong Gesing iki lho nggih. Nggih. Alhamdulillah asmanipun sinten Mbah Wong Gesing iki Pak? Asmanipun sinten? Mbah sinten asmanipun? Sinten? Jenengan sing matur to. Asmane sinten? Mbah Bima. Mas Hilma. Priyayi non kok Mas Hilma ya. Alhamdulillah priyayi kang ketiga menika kebae kamulyan kabeh keluarga masyarakat. Tanggapan kono-kono daerahku mate juta-jutaan. Kepriki? Ketoke kok 750 tak dol karo kate. Saestu niki Kyai Budaya Batok lho. Nggih. Nek boten budaya, boten mirsani wayang. Saestu. Wayang kulit budi iki nek gone desing luar biasa. Luar biasa. Penontonnya kaya pengajian. Terus? Kabeh bodho gawa kloso Nggih. dhewe padha mirsani wayang Nggih. rene Nggih. kabeh. Enten sing medhek mriku. Apa niku? Dan ndi lho Mas? Niku Ndi lho? niku wingi niku lho. Wah, wong nguyong. Oh. Jadi kate kok ya apa ngadu dubok bareng wong nguyong nek jak kandang yo. Semerang, aja kok wong uyuh. Kok bae biyen sing wis sedo iki mirsani kabeh. Alhamdulillah. Mirsani para putune, oh putune budaya. Oh, geseng kene enek wong wayangan. Monggo. Boten Ning terus kula boten disusul. dawan awake dhewe iki wis manggone jalma kang pinitah, Dik. Laras. Jalma kang pinitah urip ning alam donya iki wis dititahne dhewe-dhewe. Nggih, rezeki. Enek sing dawa umure, Nggih. enek sing kang umure, Nggih. enek sing sugih, enek sing larang, Laras. enek sing pinter, ya enek sing bodoh, Nggih. enek awan ana bengi, Nggih. ana bener, ana Luput. Ting sing bakwa awake dhewe dadi masyarakat sing becik lan sing apik, Nggih. aja ngantek duweni rasa iri lawan Dengki. Kaya Sing- to? Ya, wong jenenge masyarakat ki ora Ah. kena dibayani. Oh. Ora kena dibayani iri lan dengki niku mboten pareng. Ah. Apa meneh nek wong sugih rumsung gak boleh. Oh. Enek wong pangkat rumsung gak boleh. Apa meneh enek wong sing tumindake apa dilokne ora kena. Apa pinten malah digawe-gawe ora kena. Nggih. Dadi wong nek ngalah dilokne enek tadah karo rumah.
Laras niku. Didasari kanthi rasa tresna marang budaya, ngerti marang agama, patuh karo murid awake dhewe bakal dadi murid sing penak dunya lan yo bapak tenan Mas kok iki kuncine gur siji tadah priman ora kena ngene karo duki ora kena lok kono lok kene ora kena ngrasani kono ora kena ngrasani kene. Lah iki patek-pateke kan dipun wonten to Mas. Nggih, laras. Sing apik manggon ana, Pangan sing ala manggon ana. kiwa. Enek Jarata, Nggih. enek Werkudara, Nggih. enek Gatotkaca, Nggih. enek Dursasana. Nggih. Sempuni mriki nggih wonten. Mriki. Loh, kok mriki niku pripun? Tegese enek ora? Dimota. Enek ora? Enek. Oh, sempuni iki paling budaya katan budaya wis. Apa nggih? Yo, tenan wong kudu dalomo kadang kula gawe acara iso budaya. Kok saged? Lah, jadi sempuni iso minggu munggane swara tok ora nek wujute. Lah jenengan di swara lho. Sing ben iki nyuwara. Sing iki kan swara pati. Oh, suara pripun? Apa sing pripun? Swara sing ala tegese kene marang ya. Nek tetep boten trima niki. Terus sing tetep sing apik sing kiwa sing elek. Lah sing kiwa niki lho, para kathah kawula masyarakat sing kiwa niki. Iku tegese wayang manggone ing panggung. Oh. Nah, nek jenenge manusiane ana kiwa nek nabi kabeh, nek tukang ngebas iki biyen yo bleset. Ah. Kata Mas, langsung anu tak terima.
masyarakat kali perangkat ini kudu tekan nanti. Boten saged dipun diapit Widyawati cacah wonten sekawan Mas Kasur. Menika pripun carane perasaane jenengan dalu menika? Perasaan obo wakil niki piye to? Ya ngono, ngono gablah. Dike diabsen sesuk inget Mbah Haji sik inget Mbah Sugeng dhisik panistunipun Mbah Bung Mbah Ini gak panggung muga-muga dulurku kabeh gesing akeh rezeki ngoten. Ngoten nggih Bapak. Ora apa-apa, wong ganteng mawon dadi biyen ora masalah. Sing baku ngene lho Mas, lek perasaan kok aja mbok pakene. Lah iki siji loro telu papat kula karo Mas Iko. Kula pun saged sembah nyempuyung panjenengan. Napa ingkang dados ati utawi unek-unek utawa cita-citane panjenengan sabibaripun menilayakan. Dukung Bisik, budaya masyarakat Dukung Bisik, adil tentrem, boten wonten alam setunggal menapa. Amin. Tepuk tangan Mbak Kasur. Alhamdulillah kami ya Mas ya. Alhamdulillah. Wis kok enak karo aku iki enak. Enak lho. Wah mboten sak waktu.